agamamu Islam. Iya. Ngongkon wong salat oleh ora? Baik. Lah iki lho kurang pangerten ning kene iki lho Mas. Lah nyapa? Berarti Islam iki urung dhuwur. Lah kok iso? Lah wong salat kok dikongkon. Lek ngongkon iki ya bar salat kudune. Ngono. Oh ya bener Saiki pas kene Allahu Akbar. Le tukokno rokok. Berarti kan yo ndak oleh ngongkon. Oh ora tuntunan kuwi ora panutan kuwi Mas. Lah lek wis bar salat lagi dikongkon. Lah nek iki bener jenengan Mas iki. Lah iya. Tuwon jenengan. Ngono kok jare pinter agama. Lah Tahu salat ya? Ya salat no. Saiki lek sampean pas Jumatan. Heeh. Sapimu ucul. Terus Piye sampean? Lho, sapi yo sing anu sapi dhisik tak lebone kandang lagi salat. Berarti salatmu ra khusuk. Sebabe Lho, ra khusuk no ngurusi sapimu. Ayo. lah salat tok yo Ayo. yo salat Jumatan kok bar kuwi sapine tak Sapimu ilang. yo Ayo. Ya ora. Se. Ayo. Saiki jajal. Umpama tak baleni karo kowe. awakmu Kusuma Wijaya apik. Kembang Rembesing madu dadi apik, yo ngene apik. Lek bojomu ke colok iki lek kembang Kusuma Wijaya. Lah bojomu ke ketoke kembang wedi. Apa kuwi? Telek kucing. Yo dilaten ngono. Wong aku ki bojoku yo padha karo Bojoku. Biasa Mas. nggih matur suwun. Istimewa. Alhamdulillah. Dalu niku ditimbali warga agung wonten ing Desa Pojok Ponggok Blitar. Siap. Sing disesepuhi dening panjenengane Bapak Yoko utawa Wiyoko Pak Wiyoko. selaku kepala desa. Alhamdulillah mugi-mugi anggenipun lenggah dados pranataning desa. Insyaallah amanah dan terarah. Amin. Pikantuk kapitayan saking warga masyarakat Pojok Ponggok. Insyaallah Mbah Witoyo Wiyoko. Oh. Mbah Wiyoko sageta jejeg ngadeg wonten ing desa Pojok Ponggok Mas. Amin. Niki. Priyayi ini sederhana Mas. Saestu sederhana. Mengikuti apa yang menjadi kehendak dari warga masyarakat. Saestu Mbah Lurah niku sederhana kok. Saking sederhanane nyilih kipase lurah gak iso dingge muter kok. Yo mek ngadeg ngene tok. Ya iso no. Nggih, saestu Mas. Mula bombangi penggalih lho Mas Eko. Iya. Sampun 2019 kepungkur kula panjenengan sowan Pyayi ngriki. Nggih. Jer dipun wangsuli malih dalu niki. Alhamdulillah. Lho, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Lho, 8 tahun lho duwite lagi nglumpuk neh to. Iya. Iso wayah ngenten iki tenan to Mas. Baluran iki lek mboten mengikuti warga. Ora-orane nimbali awake dhewe. Dadi lurah niku apa meneh aja lurah pemimpin. Aja meneh kok pemimpin desa, kabupaten, kota atau provinsi. Itu harus nuruti menapa kang dados hakipun masyarakat. Karena bisa menjadi pejabat dulu berangkat dari masyarakat. Didorong untuk masyarakat menjadi pejabat itu yang harus fasilitas diberikan kepada masyarakat. Gila, sing tak goleki tembung-tembung sing penak. Nggih Mas. Mula pripun Mas? Napa? Lek pranatan desa lek panjenengan ngarani niki mboten sanjang takoki wong bocah luwe kok sampean takoki. Luwe ngono iki jenenge nyepelekke karo panitia no. Tak omongi mbok sing semangat. Punggawa-punggawa praja anggenipun lenggah nika sampun nata dayanipun. Ayo. Mbok semangat dudoke solidaritas yang tinggi sebagai seniman ngono lho. Semangat apa? Lho ya ta. Lah wong dari awal Mas Eko lenggah nggih semangat. Sing nderekke pengrawit semangat, sinden semangat. Semangatnya tontonan tanpa ada semangatnya penonton tidak ada artinya. Lah, penontonnya wis do nglumpuk semangat. Lah awakmu kok nglokro. Semangat. Loh, Dudono kesemangatan. Lah ya semangat. loh. Kata-kata untuk desa apa? Lah ya apa kata-kata apa? Loh. Kaya Mas kritik iki mau lho. Ya wis to, wis diomongne wis aku ape ngomong apa to? Ya punya inovasi lain. Paling tidak melihat sosok lurah yang di pojok Pak Ponggok. Wiyoko ki ya sekarang aku ngene lho, Bos. Wah, Loh, Lho ya. kanca to. endi priyayine? Oh, Iki kejaba Pak Wiyoko uga kanca-kanca kepala desa Loh, nggih lho, kalih kula niku sedaya pun plek lho, Bos. kanca-kanca kepala Pak desa. Wiyoko menika piantun Bapak Kepala Desa ingkang sak sok. Loh, ya sok ana, sok ora menika Pak Wiyoko. Kowe tak jotos lho engko. Wong bapak iki piyane kepenak dijak rembukan kok iso. Ora perkara rembukan. Jejere dadi menungso ki kadang-kadang awake iki dinamika kehidupan itu pasti ada. Mulane kula ngomong sok ana sok ora iki kadang-kadang nggih gadah, kadang-kadang nggih mboten. Jenenge menungso Lho lumrah. menungso lumrah ngoten. Kadang-kadang seneng, kadang-kadang ya susah. Nggih mboten. Dadi lurah niku ora abot lho, Pak. Ya ora angel, ya ora gampang. Sok kala ya gampang, sok kala ya angel. Digawe angel ya Ya angel digawe gampang ya gampang.
Nyatane beliau nyambah lurah Mbah Uyoko menika nuwun sewu. Apa masalahe desa menika yen perkara angel digawe angel mumet, Pak. Ning insyaallah Pak Uyoko menika dadi Bapak Kepala Diesel. Menika Desa. Kowe contongmu iki. Bapak Kepala Desa. Nah, Bapak Kepala Desa. Insya Allah apa yang menjadi kebutuhan masyarakat, menjadi keinginan masyarakat, insya Allah beliau Bapak Uyoko menjadi Bapak Kepala Desa akan menuruti apa yang menjadi aspirasi marga masyarakat sedaya ini. Nah, niki lho. Pak Uyoko niku kula niku wis ngeten lho, Bos. Ponggok niki nggen kula. Kula niku lek bal-balan sobong riki. Lho. Niki kanca kula bal-balan los. Kene wis aman lho, Jajal kancamu bablan Rosi sebutno jenenge telu sapa? Loh, ya ora apal lho. Ya ora apal. Pak Carek niku ya kanca kula bal-balan. Loh, Pak Carek menika kanca kula bal-balan. Loh, Pak niki Pak Carek niki. Pak Imam lho. Loh, nggih lho. Ulane wong iki. Tapi ulane Pak Carek menika beban mental. Jadi Carek lanang menika beban mental. Lah ngopo, Mas? Lho iya no. Lek sing lanang diceluk Pak Carek, lek sing wedok diceluk Burik. Niki Pak ya. Ayo arep gawe tembung ngono nek ana etikane kok. Tapi insyaallah Pak Carek dengan Bapak Kepala Desa dan warga masyarakatnya ini sinergi untuk membangun desa pojok akan menjadi desa yang lebih maju. Amin. Tepuk tangan untuk pojok ponggok, Mas. Loh, niki kira Pak? Iya. Ngeten nun sewu. Mulane pojok menika nun sewu. Kita hadir di sini tahun 2019. Sakniki tahun 2026. 7 tahun, Pak. Nggih mboten? Iya. Pitu ki nun sewu. Pak Carek ki ora perkara nglumpukne dhuwit nun sewu. Pak Carek lenggahe ning kono dudinge rene iki lho. Kae lho Mas Carek ning kono Mbak Lurah mriki. Pak Carek kalih Pak Lurah. Nah, 7 tahun ki nun sewu ki ora gemen-gemen. Wong Jawa ki angka 7 ki angka sing sakral. sik Keramat. Aja ngeden-ngedeni lho. Wong angka lak ya bentuke ya ming tulisan huruf utawa gambar. Ning 7 ki angka sing paling sakral. Piye kuwi? Mergo 7 ki saka tembung pitulungan. Wah. Pitulungane saka menungso, pitulungane saka Gusti Kang Arya Jagat, Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kita hidup di dunia ini harus simbiosis mutualisme, yo hablum minanas yo hablum minallah. Wah, ya ampun omongane bocah. Ketoke meneng lho mau. Loh, aku sawise mondok ning gone Gus Samsudin ki aku iki Mondok ki ya sing kepenak ngono, nggon gontor ngono apa ploso. aku aku ngopi karo Gus Samsudin. Layakno ora tau sandalan kowe. Mas bar angka 7 keramat. Lihat ning dikene lho kene ae. Loh, 7 ki keramat lho, Pak. Iya. Memang pitu dijukuk saka Pitulungan. Saka pitulungan. Pitulungan ki saka tembung menungso ora iso urip dhewe, menungso ora iso nun sewu penak dhewe, ning menungso ya kudu butuhne pitulungane saka menungso liyane. Pontene kaya saranduning badan. Lho iya, kabeh tulung kudu tinulung. tulung tinulung. Loh, sik. Dasare apa lek saranduning badan? Tulung tinulung. Lah, Lho, iki lho. pojok menika kula ngomong angka 7 ki sakral. Mergo pitulungan ki iso dipratandake ana ing ragane menungso. Sik. Iki sakral lho iki. Iki urung tau kok tok niki. Ora nutut sampean, sama ra nutut iki. Waduh. Piye? Kok ora nutut ki ngopo nutut nyatane ya teko kecangkep ngono lho, Bos. Ora nutut lah ya batal to, Bos. Iya. Lek pitu kok gambare saka saranduning badan. Keikhlasannya warga masyarakat pojok menika diduduhne angka 7 saranduning badan keikhlasannya. Umpamane Non cabde iki. Iso nyawang ora iso njupuk. Iso njupuk ora iso mangan. Iso mangan ora iso ngrasakne. Iso ngrasakne ora iso wareg. Ora iso wareg ora iso ngetokne. Ikhlase raga iku kaya ngono kuwi. Kuwi pojok iku kaya ngono kuwi. piye to Mas? Aku ndak ngerti Mas. Lah ora ngerti ki sekolah. Ngono. Iki ilmu dhuwur tenan lho iki. Iki ilmu ki dhuwur saking dhuwure. Iki samber bledek nek. Iki ilmu Mas ora kok tingkatan Iso nyawang ora iso njupuk. Iso nyawang ora iso njupuk, iso njupuk ora iso mangan ora iso ngrasakne, iso ngrasakne ora iso wareg ora iso ngetokne. Kuwi keikhlasannya raga menungso sing dicontoh karo warga masyarakat pojok angka 7 menika, Pak. Jajal gambarane siji-siji apa jajal? Iso nyawang ora iso njupuk kuwi ibaratnya menungso ning ngarepe dhewe nek panganan. Nek ning ngarepe dhewe nek panganan. Enek mam. Iso nyawang. Sing iso nyawang sapa? Mripat. Ning ora iso njupuk. Sing iso njupuk sapa? Tangan. Iya. Tangan ke iso njupuk ning ora iso maem. Iya. Sing mangan sapa? Lambe. Tutuk. Lambe. Lambe ke iso mangan ning ora iso ngrasakne. Sing iso ngrasakne sapa? Ilat. Ikhlase ragane menungso kaya ngono kuwi lho. Ning sak Ilat panganan. kek lho ya.
Ilat ki iso ngrasakne ning rasa wareg. Sing wareg sapa? Wetenge. Weteng. Weteng kae rasa iso wareg tok, ning rasa ngetokne. Sing ketokne sapa? Apa? Lho, sing muni silit ku sapa, Pak? Ya api. Ikhlas regane menungsa kaya ngono. Bener-bener. Dadi digambarke warga Gambarnya masyarakat. warga masyarakat pojok. Keikhlasannya itu bukan karena medit, tapi angka 7 ki angka sing sakral saka tembung pitulungan, pitulungane saka warga masyarakate, pitulungane saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Edan. Lho. Berarti ngerti ya kowe tetembungan gon Lah. sosial ngerti ya? Kene iki paham lho, Bos. Gon sedekah ngerti ya? Lah. Kowe tresnamu karo sing gawe urip karo tresnamu nampa duit seneng ndi? Apa kuwi? Loh. Lah iya aku lah takon Iki disanting lho iki. sisi sosialnya. Awakmu dianggap Nah. apa lho karo Mas Didi karo aku. Oke. Yo. Kok tekok dhuwit bareng nyapa to, Lah Jan? iya sisi sosial jare sampean ki awake dhewe ya enek sing nulungi, ade ya gelem nulungi. Kan ngono to? Iya, iya. Lah saiki tak takoni iki sowan piyai ndi? Pojok. Lah saiki tak tresno karo sing gawe urip. Tresno. Tresno karo sing kuwasa. Tresno. Tresno karo Mbah Lurah. Tresno. Diparingi dhuwit. Iya. Pairingi Iya. bayaran. Kowe nek diparingi bayaran, tresnamu dhuwit karo tresnamu sing gawe urip seneng ndi? Gusti Allah. Nah, berarti engko mulih rasa dinehi. Loh, wis ngono. ora masalah, Pak. Oh iya. Kula niku menteng pojok ora duwe-duwe karo Mbah Lurah karo Mbah Carik. Ndak masalah, Pak. Lho lah kenapa? Wis lunas, Pak. Kowe apa yo ngerti lunas orane. Urung, Mbak. Kuwi urusane Mas Hasim. Belasin iki. Lah kowe iki kemeruh kowe. Belasin kok. tiba-tiba. Ngawur kadang Ya, ditropel barang Silakan. kosong. Neng ngene lho Mas. Nyapa? Segala sesuatu itu kalau sudah sampai ke Tuhan, ke Gusti Allah Subhanahu wa taala, Oke. sudah habis. Loh, Habis Jadi, ya apa? Wis entek. Loh, sing ngomong sapa? Lho, apa-apa ki lek padane kowe nandur ya. Ya toh. Alah dipasrahne Gusti Allah. Wis entek omong-omongane. Dadi usahane awake dhewe kuwi kejaba Gusti Allah ning juga berusaha. Donga tok tanpa nyambut gawe ndek eneng gunane. Sampeyan ki ra paham, Sampeyan. piye to Mas? Piye? Sampeyan ki ra paham lho, Bos. piye? Iki bersih desa lho. Lek ngomong babakan agama, pedhot usahaku sampean. Siji ngomongne agama, loro ngomongne negara, lek ndak ngati-ngati keserimpet iso kena. Lho ke? Iya. Didu iki. Didu. Ayo. Sembarang aku karo awakmu apa mangsamu. Mbok yo ngerti nek iki piyai sepuh ora terus yak-yakan ngono kuwi. Aja ngono Mas, Dik. Sampeyan rasa belani sapa-sapa. Lho, Iki ora perkara sepuh dan enom. Lah terus? Ning pengetahuan. Iya lho. Iya, tentang ilmu agama, ilmu kepercayaan, Wis. ilmu umum, war nyadi. aku tak ngalih. Nyapa? Lah jare ra entuk melu. Kowe yo melu. Oh lah ngono lho kok iso. Aku bingung melu ndi. Kayakno, mbok pilih seragam iki. Nyapa Mas? Roh dhewe karo iko apa? Lah nyapa? Padha gitu ya. Ora kok iso. Yo. Chemistry wae. Ayo, Apa sing ngomong nih? ayo apa? Lho. Takono tak wangsuli. Lho, tekan apa? Lho. Lah Ya, sampean ki tak tujuanmu sembarangan. piye? Wong iki ki ditata ngene iki berarti makrifate kene, ngono lho. Nah, kuwi lho. Makrifate kene sampean ki minangka makmum. Lah Kene iya. imam, ngono lho. Mulane kuwi Pak Eko. Piye? Pak Eko. Hmm. Sabar ya, aja keleng-keleng sik to. Mosok lagi ketemu geger. Ya awakmu sing marah. Sampeyan lho marahi. Sabar, Pak. Aku ki mek sabar. Lah aku yo ngladeni sampean. Sabar. Oh ning kene iki adik iki nyambut gawe bareng, ya to? Nggih, Ditimbali Pak Wiyoko. Nggih, Kon sabar. menghibur warga mereka pojok. Bener, Kok bener. ngejak keleng-keleng iki ya nyapa? Sabar. Adik kalem-kalem dhisik. Lek perkara Gusti Allah Loh. aja nggih engkel-engkelan. Lho rengkel-rengkelan. Wong adik iki padha percayane lho. Nggih, nggih. Rumangsaku kok. Adik iki lek rezeki ngene iki nun sewu. Lantarane Mbak Lurah, lantarane Pak Carik, lantarane masyarakat, iki nun sewu. Iki sing punjer iki ya Gusti Allah. Nah, ngono lho, adik iki iso ditempokne bareng. Lah ya kuwi lho. Aja engkel-engkelan. Lah iya nek ngomong Gusti Allah ki ndak usah. Lah iya ora nenteke iki. Saiki lek kowe percaya agamamu apa? Lho, nyapa teko agamaku? Lah aku takok agamamu apa? Islam. Ah, berarti cedekmu krana mergo olehmu sembayang lewat agama Lah Islam. iya lho. Saiki lek agama Islam ki syariat Islam, rukun Islam sing angka loro ki apa? Apa? Lho. Ayo. Lah iya apa? Lho kowe ro ora? Ya salat no. Lah iya, lek ro kok takok aku nyapa kowe? Saiki lek awake dhewe rumangsa agama Islam, ngongkon wong salat ki oleh apa ora? Lho. Ngongkon wong salat ki oleh apa ora? Lho. Apa kuwi? Lho. Iki lho lagi diweni pertanyaan siji angele kaya Mula ngene to iki lho. kowe iki canem Ngono kok jare agama Islam. Aja sok congol cumongol. Kowe iki Bagus lho kuwi, Bos. Syariat Islam, rukun Islam yang angka loro, salat. Salat. agamamu Islam. Iya iya. Ngongkon wong salat ki oleh apa ora? Baik. Lah iki lho kurang pangerten ning kene iki lho, Mas. Lah nyapa? Berarti Islam iki urung dhuwur. Lah kok iso? Lah wong salat kok dikongkon. Lek ngongkon iki ya bar salat kudune, ngono. Oh ya bener Saiki
Pas kene Allah. Allahu Akbar. Le tukokno rokok. Berarti kan yo ndak oleh ngongkon. Oh, ora salat tuntunan beda. kuwi ora panutan kuwi, Mas. Lah, lek wis Yo, bar salat salah lagi kuwi. dikongkon. Lah niki bener jenengan Mas iki. Lah iya. Tuan jenengan. Ngono kok jare pinter agama. Lah, Tahu salat ya? Ya salat no. Saya ngeliat sampean pas Jumatan. Heeh. Sapimu ucul. Terus Piye sampean? Lho, sapi yo sing anu sapi dhisik tak lebone kandang lagi salat. Berarti salatmu ra khusuk. Sebabe Lho, ra khusuk lho ngurusi sapimu. Ayo. lah salat tok yo Ayo. yo salat Jumatan kok bar kuwi sapine tak Sapimu ilang. yo yo. Ayo. Ya ora. Se. Ayo. Saiki jajal. Umpama tak baleni karo kowe. Yo. Saiki lek umpama kowe arep salat Jumatan. Aku salat Jumatan. Sampean salat Jumatan, Ya. sapimu icul. Kowe salat dhisik apa ngenyakal sapi? Enggak salat. Sapimu ilang. Aku ora duwe sapi kok. Aku ora duwe sapi. Aku meh ngingu cempe. Ya lek ngono jenenge ndak sida omong-omongan. Itu. Wong yo cengeng. Kula ki jane ngeten iki. Jane kula Wong mriki ngriku mek nyaring Nah. ngendikan panjenengan nyaring omongane. Ojo kere-keran, Bos. Ngoten lho. Kowe iki lek ngomong salat pedhot musuh aku sampean iki. Lho, kowe Lah ora tau salat kok. Lah kowe iki apa yo jamaah? Jamaah lho. Yo salat. Salat. Jamaah? Jamaah. Lho. Jamaah. Budek iki bang jane. Kowe kita galo ya budek. Nek begitu dadi dulure iki ora budek. Ngengkel, cuma aku jamaah kok ngengkel iki. Lah salatmu nang ndi? Ya ning masjid lho. Jamaah. Jamaah. Terus Terus apa? ngerti pura jamaah? Ngerti. Iya jajal. Ya manut sing ning ngarep lho. Loh, manut sing ning ngarep ki apa? Komandan, Komandan apa upacara apa? pimpinan lho. Pimpinannya apa? Gon staf kabupaten. Kepalane salat lho. Kepalanya apa ning sekolahan kok kepala? Jadi gendeng jane. Loh, Sing ngarep dhewe iki lho. Sing ngarep dhewe. Jan sanjangi sing arep dhewe niku Kuwi sinten? kudu dingerteni. Nah. Sing ngarep dhewe kae jenenge imam. Jenenge Pak Dai. Ora roh lo ngengkel lho iki. Ning nggonku lek salat ngarep dhewe jenenge Pak Dai. Lah ya sing kok nut lek salat jamaah iki sapa? Sing ngarep dhewe to? Lah ya ngarep dhewe. Kae jenenge imam. Pak Dai. Kok ngengkel sampean iki? Wong masjidmu karo masjidku beda kok ndak ngomongi masjidku ya apa sampean. Maksudnya Mas Eko ki sing ning ngarep dhewe ka imam burine lagi makmum. Burine Khairul. Bocah ki Mas Jenono ki. Jan. Sing ning ngarep dhewe ka imam burine Pokoke makmum. Mas, tak critani ya. Wong sok eling-elingan sampean rungokno lek blok agama ngarep kuwi mangku masjid lho aku. Loh, ngarep aku masjid kok gene utuk kowe iki. Biyen saiki sedak. Kancane Mbah Woy. Saiki tak tekoni. Wong iki lek salat, lek manut wong Islam lho. Ngarep keke jenenge mesti imam. Pokoke ngarep dhewe mesti imam. Murah mesti. Lho, Berarti sampean ra tau takziah sampean. lho, piye nah to Lek salat ngarep dhewe, mesti imam. berarti sampean ra tau nglayat sampean. Lho, Sampean tau salat jenazah apa ora? iya, Murid dhewe apa? makmum, Ngarepe makmum, imam, ngarepe imam. jenazah. Sopo sing ngomong lek salat ngarep dhewe imam? Nyatane salat jenazah kan ngarepe jenazah. Ayo. Ora tau nglayat ketok e. Layakno dadi lurah dipedhot karo wargamu ngene iki. Pedot matamu kuwi. Aku mengundurkan diri kok pedot. Nalika tak pimpin desaku majune ra umum lho. Maju apa? Kuwi ulangsaku. Maju apa? Maju kaya desa kene iki lho. Pak Wiyaka ngasta desane pojok maju. Pembangunan insyaallah bakal pesat. Desamu iki lho maju. Wong mbok tinggal nyalokne wakil bupati. Ke tinggalmu lho. Tong sing ting pletat ing rapetan. Ning lek wis tau ngrasakne. Ngeten lho, Pak. Kamu rasane nabrak. Paling tidak tau ngrasakne jabat. Jajal lek wani kowe maju lurah. Lho, mal. Lho, Aku jatahku dadi dagelan kok. Ben ngrasakne piye Emoh. dadi tuduhane margae piye? Mama, aku ra ndek apa-apa. Lek yo lek dadi jleput. Lakane awakmu nyalokne yo ora dadi yo odol-odol kali kotak. ngene lho Mas. Truk yo mbok dol. Bis yo kadol. Begitu ra dadi awakmu tenger-tenger gendeng ngene. Mas. Kuwi pancen sejarah Ngeten, kehidupan. kula jelaske, Pak. Sejarah apa? Dadi- Wong iki ngene lho, Bos. Gusti iki wis nitahne kaulane. Nyipta. Nyipta. Iki sok ben dadi lurah, iki sok ben dadi carik, iki sok ben dadi petani, iki sok ben dadi Usaha. dalang, iki sok ben dadi yoga, iki sok ben dadi dagelan. Sampeyan ki wis dicipta dadi dalang. Kok sik ngengkel dadi wakil bupati,
Loh, Kuwi berarti lak gege mongso. Saya kan juga ingin berjuang Berjuang apa? untuk keluarga. Loh, keluargamu saya mesti bareng. Wong krek pengen nyalokne apa-apa, internal tuh penting. Lek wis internal baru eksternal. Wah. Wong keluargamu murat marit kok. Kowe engko tak pancal keluargaku marak-marit piye wong aku sakinah. keluargane murad. Sakinah. Sakinah. Sik to, iki bahasane keluargane murad marit apa sikile sitok ning ngantuk. Sitokne srengan. Wong iki Mas iki mau melu-melu nengahi to, Mas. Kula niki jane mek mendel mawon. Jane isin to, Mas. Yayi lenggang ngeten iki wong tujuane beda kok. Loh, enek ini- sing eh. ndelok tontonan, Eh. ana sing golek ilmu. Iki ben dadi pengalamane awake dhewe wong urip ning alam donya. Wong ki wis duwe bagiane dhewe-dhewe, dadi petani ya dhewe, dadi pegawai ya dhewe, dadi pengusaha ya dhewe. Dadi awake dhewe diberi apapun profesi ade, kita harus memanfaatkan dengan baik dan benar. Kowe jane ora simpel kok jane, Mas. Piye Mas? Wong urip ki simpel kok. Nyapa kok gelem nanggap wayang kuwi wae wis pratandha. Umpamane, Mas. Lho keno, siar Sunan Kalijaga rumiyin niku nggih ndamel ngeten iki. Oh. Mula lak ora mudeng kenekan ki. Mula gen pojok ponggok niku hebat. Kurawane kek kono, Pandhawane kek kene. Si Aragama. Nggih, Pandhawa lak nggon Sunan apik-apik. Kalijaga ki sadurunge dadi Sunan Kalijaga, Brandal Lokajaya. sampean wis nglakoni to. Nyatane tau main, tau minum, tau sembarang to. Ki kok kono barang nyapa to, Pak? Ndak dientokne sampean iki tak gambarne kaya Sunan Kalijaga. ngono. Dadi laku-lakune Ya Mas bener, Klitik iki tenan. Aja nyawang sepihak, aja nyawang sebelah mata. Mas Klitik iki mbiyen ya tukang judi. Lho, kuwi lho. Tukang minum, gitu loh. Saiki mari Madep mantep tawaduk tawakal. Nah, ora ae. jeung Sunan Kalijaga. sing Niki dikira. Mas, nakal oleh. Wong ki luwih becik nakal tundane iso menuju kebaikan. Oh. Ning akeh wong sing nata kebaikan ning duwe pamrih sing elek. Niku Lek akeh. Mas Klitik ndak. Biyen aku Sik Lho, terus. Mas. Terus kritik gua padane Sunan Kalijaga gitu. Terus dapurane apa? Loh, Iki duduk Sunan Kalijaga ki no Sunan Jaga Kali. Mas Klitik tau nglakoni judi to, tau kecekel polisi mbiyen. Tau ya Mas ya? Nek nyapa to kok dadak. Lah, wis mbok nyambut gawe golek sing penak to. Nyambut Loh, gawe. aku ki mek ngomong nih. Jajal seksine Mas Bro. Ayo Mas. Ayo kuwi jaman biyen tahun 2000 dadak Lah ya tapi kan tahu. Ayo tahu iki media lho, iki media lho. Perjalanannya kaya Sunan Kalijaga. Tahu. Sing elek dilakoni, main kecekel, tahu. Tahu. Saiki wis tawaduh, wis tawakal, wis salat. No, ngono lho. Kanjeng Sunan Kalijaga ke main brandal ngecung rampok, mau hasilnya ke didum-dumne wong-wong sing ra duwe. Oh. Lah wong kritiki main lho. Menang 30.000 manganin delik. Terus gue pandemi Sunan Kalijaga. Loh, pertama delik ki ndelok kahanan. Ki cukup ora nek ra cukup lah alung delik ngono lho. Nek ra cukup alung delik aja metu ngono lho. Wong ya aja. Lenggahipun Bapak Wiyoko. Pak Wiyoko menika didereke- sampun terbukti, Pak. Asmane Pak Wiyoko. Nah, kuwi lho. Wow. Wiyoko. Wi menika saka tembung wilayah pojok desa menika insyaallah bakal dadi desa sing gemah ripah lo jinawi, ora bakal kekurangan sandang pangan tuwing papan. Yo. Ya menika yasa. Yasa ki gawe desa pojok ki piye dimen dadi desa sing ayem tentrem gemah ripah loh jinawi. Kondisi dan situasi beliaunya bisa menempatkan dadi lurah ora gede atine, ora gede besar kepalanya, paribasane tetap andap asor nyerawung terhadap warga masyarakatnya. Pak Wiyoko nggelar gamelan. Gamelan iku gawe amaling liyan. Insyaallah apa sing dadi gaweling amaling liyan, wong lek senso nyenengne wong liya, insyaallah bakal disenengne karo dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Gamelane ana perunggu. Perunggu iso tambung pe menika pepeling. Pepeling nanggap wayang-wayang menika wayahe sembayang dadi manusa kang urip ning alam donya aja lali ya budidaya ya manembah marang Gusti kang Arya Jagat. Ru menika saka tembung rukun wargane. Rukun wargane itu yang menjadi prioritas warga masyarakat pojok sedayanipun. Gu menika gugu. Gugunen dawuh wong tuwa, gugunen dawuh guru, gugunen dawuh para ulama. Loh, gamelane digawe pelok slendro. Pelok saka tembung P menika pepeling, Pak. Pepeling menika saka tembung wong ki aja lali jaman mulyane ning ini jaman rekasane. Lok menika logistik. Apa kuwi? Loh, bahan pangan. Lah, mula metu iki. Bahan pangan ki aja lali. Begitu saya bilang logistiknya menika mendalam menika. Iki pelok slendro. Selain menika selenco. Selenco ing tembung
menika insyaallah beliau pejabat-pejabat yang ada di Sapojo insyaallah ora bakal selencok ing tembung. Lho, Iya. Dro. Menika dro menika Dro iki sama-sama padha. Dro bal-balane piye, Dro? dro. Kok dro kok ngono ya? Ya wis lah omong. Omong pisan kok kleru. Dro iki ya padha. Dro kuwi. Heeh. Dro menika saka tembung dro. Dronodriyah. Ya, kecakup. Amun Drono cakep sedayanipun Nggih, nggih. ing dalu menika saged gelar inggit wacal ing dalu menika. Iya. Gamelane napa mawon Mas iko? Lagi lho panganan. Gamelane eneng gender. Gender. Gender ki saka tembung tegeno anggonmu sesender. Oh, iya. Menungso kang urip ning alam donya oleh budidaya ning kudu manembah marang Gusti kang Arya Jagat miturut karo kapitayane dhewe-dhewe. Genderene slentem. Slentem ki aja selencok ing tembung. Nah. Yen iya ngomong iya, yen ora ya ngomong ora. Mburine kae jenenge kenong. Kenong ki wong urip ning alam donya kudu eling ning donya. Loh, sandinge kendang. Kendang ki dadi menungso aja kendang-kendangan. Tegese yen apik ya ngomong apik, yen ora ya ngomong ora. Sing digantung jenenge gong. Gong ki dadi menungso aja duwe jiwa adigang, adigong lan adiguna. Wah, kono gedhe wilahan kae jenenge demung. Demung ki yen enek masalah apa wae kanthi pikiran sing adem, masalah apa wae kudu bendang rampung. Rono jenenge demung terus kono kae jenenge saron. Saron ki saron menika saka tembung insyaallah wong ki lek seneng sayek insyaallah ora bakal kemeron. Loh, rono meneh peking. Peking yen pikiran sumpek aja sampe kowe lali kudu eling marang Gusti. Loh, rono meneh gambang. Aja sok seneng gampang kilian. Loh, ngarepe kae bonang. Bonang ki aja seneng klebon barang sing ra menang. Loh, kok ya iso. Ngarep iki loro jenenge ketuk. Ketuk ki krumaket bendang petuk. Kok ya iso ta kuwi ya ampun. Ngarepe meneh sing dipangku sing digesek jenenge rebab. Sing diarep-arep mung abab. Loh. Kok sabab? Komunikasi. Oh iya. Sing gedhe kae jenenge gong beri. Gong beri menika saka tembung penyakit. Beri kae lho, gantung kae lho. Ngono. Beki berbudi bawa leksana, rina wengi tansah ndedonga. Kuwi sing buntel gedhi jenenge jedor. Aja sok nyije timbang tledor. Loh, sing terakhir wujudanipun dedaran menika pecel. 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 Pecel ki saka tembung ki pegel atine ya aja dilebokne ning atine. Tegese awake dhewe kudu duwe jiwa sabar innallaha ma'asabirin. Wujudipun pecel lajeng Celah menika saka tembung celah. Celah apapun bentuknya. celah ya bener. Celah selo-selo yo. Iya. Celah menika celah insyaallah Mbah Lurah Mbah Sabar Karis. ae kleru lah. Aku eling aku sabar. Jadi harus bisa mengambil celah. Nah, kuwi Iya. pecelipun arumpi wujud kulupanipun, Mas. Iya. Wonten bayem. Bayem menika saka tembung bahagialah selalu ben uripmu ayem. Lah, wontenipun bayem lajeng wonten capar. Capar menika capelah cita-citamu agar diparingi kebahagiaan oleh keluargamu. Loh, capar lan bayem kajeng kasusul wujudipun kemangi. Kemangi lho. Kemangi. Kemarin adalah kenangan, sekarang adalah tumpuan dan besok adalah jawaban. Maki saka tembung madhep mantep, ngiki saka tembung ngidul lo ben ketemu karo keluargamu. Iya. Kemangi lajeng wonten timun. Timun ki ati-ati awakmu bisa njaga imun. Wah, fisik. Iya, iya. Wontenipun kemangi lajeng kasusul wujudipun tahu. Tahu luwe gitu kowe. Tak rasane asin ora ngono lho. Ta menika saka tembung tatakno atimu, iki hubunganmu Wah, kudu Masya Allah. apik. Kabeh kok iso lho. Tuh, aku sebenarnya iso. Lajeng dipun jangkepi kerupuk sing ora kademen. Kerupuk menika saka tembung kruntal kudu nyawiji, puk ki kudu dipupuk. Loh, Rasane dipupuk. dipupuk rasa. Sambelipun bahanipun saking kacang. Kacang ki ngeling-eling aja kakean cangkem. Dadi Lah nyapa kok balik ning aku lho kok. ngomong teko aku. Lho ngono ae ya penting. Terus ya, Mas. Nggih. Iki kejaba awake dhewe wis mengulas tentang pojok. Iya Pak, iso. Iya. Pojok menika insyaallah dadi desa sing ngrembaka, dadi desa sing gemaripah loh jinawi. Amin. Betul. Aku arep njajal karo Ndo Ndo Hani. Lah mbok bilih beliau Pak Lurah kersa tindak to, Mas? Ndak. Mboten. Ndak. Wong pun anu to, sasmita menika. Sampun Sasmito. Pak Wiyoko menika piantune ngono.
Iya no. Jan lho niki. Seneng guyon no, Mas. Loh, Pak Wiyoko kalih kula. Anu klemak no. Kula wau dugi ngriku Greges. mlebu ruangan kok bleng ngono. Ruangane ngriku. Iya iya, nyapa Mas? Blas kene apa-apane. Kuwi Oh, ruangan disiapne ning kono. Kono ki ruangan ganti. Sampeyan disiapke kae ning tengah. Arepe Ora mangan. nyawang. Ini sama Tiau. Arepe mangan Iya, jakpota iya. foto ya. Iya. Enten to niki. Coba kene. Caranan carane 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 Ya, Cake ngene iki. jenenge asma lengkap sapa Cahyu? Hani Kusuma. Wah, Hani sing sing itu ya. Oh, Aku Lah lupa. kok untungmu pagri bareng. Ben Raujo. Iki bocah, iki tanggoku lho, Mas. Tor. Tanggung kan omahmu? Nggih. Ah, tanggung. Biyen aku demen ibu iki. Tamongi. Walah, berarti sing sampai saniki tasih WA-an apa nggih jenengan? Tamongi. Napa? Yen iso ki anu pagri untuk apa ngarani apa ki? Egel. Begelmu ndang cepoten. Lha napa? Dengi bojoku kan tak begel to. Peh lah kok ngisi-ngisini to. Nyapa ya, Mas? Tajak mangan ning depot lho. Terus Lah kok aku kan pesen aku Cak bebek kangkung. goreng. Bojoku pesen cak kangkung. Lah kok nggih begel rung dicepot lho. Mangan cak kangkung lah kok metu ke warung kangkunge kewer-kewer. Aku ndek ingi ya kewirangan asine, Mas. Lah piye piye Nduk? Ndek poso ndek ingi, Mas to. Salat raweh. Terus? Jamaah ning masjid. Ning burine Pak Dai. Ya Pak Dai. Heeh, Pak Dai. Aku ning kono sujud. Lah, anu apa sajadahku ki pas apik enek kriwil, enek rumbai-rumbai. Iki kita rata salat iki. Nyapa Mas? Burine imam iki kan kudune makmum lanang sik terus wedok. Lah kok ning arep burine Pak Dai iki lho. Maksudnya aku ki kencenge dalan imam lho, Oh, Mas. kencenge, iya, iya, iya. Heeh, ning dadine saf cowok terus aku ning burine Iya, iya, ki iya. kenceng Pak Dai. Heeh, lah kok pas sujud ki ngene nyantol, Mas. Isin aku. Iki nyantol gak kadek-kadek panggah mledhi ngono tak delok ora katokan ya. Lah kok sama ndelok iki kok ning mburiku berarti. Kok CCTV gitu. Masa apa enek makmum lanang kok ning burine makmum wedok. Lah aku yo pas buri telat tok iso. Salat. Anu tasmu bersapi. Kowe iki ora wong apa tumpang kok ngene nyantol sajadah. Lah cepoten. Iki lek ketiga ora apa-apa, mbok gawe ora apa-apa. Lek rendeng cepoten. Nyapa Mas? Wah, bojoku gawe begel to. Nggih. Pas udan mo. Terus Rendeng sambil bledek kok. pas cangkeme wae. Ora nek grone. Lah Pangsam. no, bojomu maring ngono cangkeme. Acang. Lha Iya to Mas? bojone aku Mare bojone niki gaya hidup nek bojo kula niku slow. Apa adanya. Ora ngerti ya. Aku nek golek bocah ngene-ngene iki wah ngentekke pulsa, Mas. Golek aku sing tuwek-tuwek. Loh, aku ini orang gaya hidup loh. Ngapa? Saya itu sebagai suami itu harus membahagiakan istri karena pada pepatah bahasa Inggris happy wife happy life. Bahagiakan istrimu, insya Allah hidupmu akan juga bahagia. Layane bojomu mbok jak live terus. Happy web happy life kok iso. tembange sing kepenak. Tuh, Sing nuansane gamelan apa? Hani, Dalem. lembang. Nggih. Mau wonten pamundutan Kusuma Wijaya lho. Ora apa-apa, Nduk. Ora apa-apa. Kowe pancen kabeh iki ndelok kembang. Nek kaya awakmu Kusuma Wijaya apik. Kembang rembesing madu dadi apik, yonine apik. Lek bojomu ke colok iki lek kembang Kusuma Wijaya. Lek bojomu ke ketoke kembang wedi. Apa kuwi? Telek kucing. Ya dilaten ngono. Wong aku ki bojoku ya padha karo Bojoku. Masuki padha karo keluargamu ora. Sik dijajar suarane aku pengen terus suarane entan. Ra. Jajal to, Nduk. Jajal Nduk, piye Nduk? Jajal. Kowe gak iso menengi apa to, Nduk? Kita bal ngombe jamu garan ngosek kowe. Kowe mbok sing nganteng ngono ora ngono. Mas. Tak gandengi karo Tia. Tia. Sik. Iki to. Kene. Lah iki. Seneng iki. Iki lho bocah iki. Dadi loro iki. Jan sindenmu iki cerdas kabeh, Pak. Piye? Buktine apa? Batuke nonong kabeh.
Jan cerdas iki. Wong wedok ki nek bathuke ombo ki pemikir masa depan, Pak. Sing ngomong sapa? Nyapa? Bojoku iki bathuk ombo ngantek kok tengah. Kayak kena bronkitis. Bar tipes kira-kira. Lah nggih. Kene nduk coba nduk ya. Ah, Peh, ya. lah ini lho. Apa Wes iki? kowe karo kuwi wae sing dhuwur. Lho kok Ono. Lah kok mripatmu kaya kucing anggur ya. Lah bojomu ben kaya iki engko mulih Ah. tuku pop es plastike aja diguak. Ya apa? Bongen tetesno mripate bojomu. Ono. Kuwi jenenge softland. Oh, softtek. Soplan. Wah, kowe iki jan. Wah, jan romoh bocah iki. Ora kok terus bojomu ge softland iki. Jalan. Tapi lho. Pilihan diduk mangan ketan apa mangan telojo gluduk. Yen kon milih dik, Iya. yen kon milih aku pilih mangan ketan. Pilihan dijok gluduk rapi perawan apa rapi rondo jok gluduk. Malah gila nih. Lah iki tak terokke ngene Yen kon milih dik, yen kon milih aku pilih rabi perawan. kok rapi perawan Enak era karuan. sebabe apa Amarga rung pengalaman. nek rapi rondo Enak ora sepiro. sebabe apa Amarga bekase Pak Wiyoko. oh tak jotos dengan Pak Wiyoko anteng kok iso Pasti ki bekas ditimbali ngono lho. Pak Ngono lho. Wiyoko ki anteng ngono ya ditimbali. mek delik ngono ayo Dah. sih ngono ayo pik coba jok men Ora, jok men. duduk ngono Dino ayo. Dino piye non? Semarang gatul Nih, Dino ya. Iya, no. Dino. Deno Deno sayang sayang, Deno sayang. iya itu tuh. Wih lawas. Salah. Salah. Ayo jajal. Ayo. Belok kisora. Iso. Ayo. Iya, yo. Iso apa ora? Ti. Rale. Gitu. Nah iki seneng aku. Bocah iki nek sume. Kowe iki ndang nembang ora. Wah toleh ngene terus. Aku merasa malu lho mendampingimu ki. Lah wong Sesuk aku kae. sik mikir. Oh mikir kok gawe gelungan. Sama nanti bojoku to. Sesuk aja tiru-tiru bojone klitik. Ngapa to? Kenapa? Kene kembang melati kok sampean kembang kemelati. Apa jenenge? Melati. Wis jenenge sampean iki sinden ra kreatif. Lek iki wis kembang melati sesuk kene diganti aja kembang melati. Lah apa Mas? Diwe kembang api. Sesuk kene Sumet nek sampean. Mangsane ora. Ayo, Dik. Ya. Kamu pegang mic agak ke bawah, Dik. Biar jarimu manis kelihatan. Ikeng soren pas tengah. Aduh. Kowe nek nyekel mic atiku piye? Jajal bojomu nyekel mic jajal. Sama ya. Mikir cekel. Cekel. Cekel mikir cekel ndak? Cekel. Caedan. Kowe iki nyapa kok? Lah apa ngene? Nyekel ki ngene kaya iki kok iso. Bawahnya dulu dong. Masa langsung ngene. Coba Dik, kalau mic di depan mulutmu gimana, Dik? Begini. Aduh, kalau pakai suara, Dik. Pakai suara yang mana? Iya, iya. Neno nano coba. Nginang ayo. Neno. Nah, iso jajal. Coba. Agak dekat saya. Dik, agak dekat, Dik. Mic-nya. Oh, kayak kita iki pencilaan lagi ya. Ketatap untumu to. Kita iki begelmu nek magnet e. Kesedap. Ayo Jal. Coba. Anu, ayo. Ti. Rale. Ayo. Sing lanang nyauri. Ah, nih. Coba. Siang pang. Ngapa kok iso? Kok teko lintang asmara ki nyapa ngono lho. Iki lagune apa? Kusuma Pak? Wijaya. Kusuma Wijaya kok lintang asmara. Denok lho, Pak. Denok. Lah jangan barang Salah, yo blero.
Wes. Salaman. Salaman. Saya sih saya kopon. Asuhin. Untung ora sida dadi bapakku. Ibu Umbin karo gitu. Loh, aku Biyen ngeser, Bu. iki biyen omah kan pinggir sekolah ta. Ibu mana lagi? Enak-enak Lho, lho. enak rumah kecil ning sekolahan ngono. Lah. Ibu iki sik cilik-cilik biyen aku tau rono. Ngono. Anu ngeteri jaman biyen ngeteri gaplek jare. Iya. Karo rengginang. Nah, Oh, gapleke tinggi tiwule ibu iki enak. Oh, nyil-kenyil. Lu ngono. Nembang. Kula mah lek ngoten niku. Karo sapa? Karo Mas Gluduk. Nggih, mah. Mas Eko. Mah. Sebabe apa? Sebabe kan kula senenge panjenengan. Oh, lho. Wani, Dik. Ayo. Aku iki lek gragas ngono ya not my style. Ngene tuh, tak mau lek kamto. Kuwi. Kan lek panjenengan niku Ya, kan ya. nganu to, apa jenenge kuwi alus terus grapia, gede dhuwur, wonge ya bagus, awake ya apik. Anu, Ngono Dik. to? Anu Dik, aja banter-banter kuwi iso kasus neh lho Dik iki kok. Iso kasus Ayo. neh iki kok. Jare. Lu kono tarung sak. Kancane wis slamet barang kok iso. Suara sak jogete Mas, luwes banget. Aku dune kula ki sing karo dhuwur dadi adep-adepan ngepenak. Lah sampean ora milih dhewe. Ah, karo iki aku ya padha ndek ngene ndingkluke. Ah nek madane lah ya ngene aku. Iya to Mas Lutung mang wae sampean iki sing sepuh ya kudu memberi Nah ngono lho. apa ketegasan. Sing ngono. tuwa ki ngalah harus sing enom. Wis ngalah. Aku wis ngalah wis pirang tahun. Ngalah sithik. Ora ngono kuwi. Ayo Bin. Yo, Yo. kene. Kene tak kene sepot kene, jajal. Oh, seperti ini. Cintaku. Nyabut to, kuwi nyabut to. Ning ndi metu ya YouTube kuwi. Kok liyane ora cintaku brengat-brengut jaranan Apa nih ya? brengat-brengut. Kowe marahi nular-nulari aku kok iso. Ya. Ayo kene, Dok. Mentok tak kandani. Mary sama Dida. Iya, Mary sama Dida. Angge sing timboyo ono kanda wae Pena. ora nyambut gawe beda molaku beda gawe ngene iki paling ora ki bocah cilik-cilik edukasi. Lagu iki ning nggon TK SD jaman biyen lak ditembangke kita. Tunggale kae. Sluku-sluku bathok iso ra we? Iso. Iso. Gak iso. Bajenggot ra iso yan. Pasti kok iso. Iso. Bajenggot Bajenggot wis kagungan putra. putrane wis metu jenggote. Pijer nangis wae. Ora ngawur. Anu 2 kali 1. Ayo. Oh iya. Apa kuwi? 2 kali 1. Ayo kamu lho. Tuh. Rono. Piye? Oh, bagianku kene. Yo. Nah, wis dah. Sik. Bagiane kluthuk 2 kali 1. Izin. Ngapa? Lagune mau metune apa lagune? Mbak Jenggot. Mentok-mentok. Mentok-mentok. Kowe leh mentok. Iya, iya. Aku mbok kowe bangsong iki kowe. Bangsa ki penake. Bangsa Kowe ki- iki ngene iki aku sik ngomong mentok-mentok ngene iki sik ngomong. Lha. Awakmu lanang, kowe wedok mentok lanang karo wedok wedok. Kowe lo mentok lanang mentok wedok. Piye? Mentok lek wis numpak plek lho ya. Mundul wis kewer. Yo, kono ngas ngono kae lah. Loh, tak ning jogete apik lho iki. Iya, Aja dianggap lemu. Iya, iya, stop meneng iki kan aku ya apal aku lho. Iki tau joget. Tau joget campur sari iki langsung menek terop gitu. Ora ya. Dites jajal jogetane. Yo. Ah. Udah terus loyo. Melu aku ya Mas Kritik ya. Aku yang melu Mas Kritik ya. Ya melu. Aku yang melu sampean Mas. Ya ya tak jotos tenan. Iki perlu diklarifikasi iki. Kowe nek diloki gak sepurap, aku ki wis bual-bual. Kok iki melok kabeh terus uripku piye? So, aku iso kosek to. Ya, apa Kowe meneh? iki cah wedok ya haus seram jan. Ya mulai saiki wis ketambahan jedik barang. Tambah jedik tangi turis. Masak apa iki? Ayo jajali. Yo. Lagu Ojo apa? kalah, Dok. Ojo kalah. Kembangnya sing siksa apa anu, Brut?
Sumanding apa Enggak, PP kuwi Sumanding apa? gengko. Oh, Iki percobaan. PP apa? Ah, coba dulu ya, coba. Kowe iki kaya ora tau iso sekolah. Sing PP PP apa apa? dadak mbok PP sinau. apa? Gadis manis Kalimantan. Oh. Ya wis kono. Ya PP apa? Perawan Kalimantan jajal. Gadis manis Kalimantan. Gadis Kalimantan. Dik, kamu sana, Dik. Joget aku pengen ro jogetane dhisik. Din, Nggih. joget to dhisik. Pripun? Gadis manis Kalimantan. Betul. Ayo kendangane sing siap, Mas. Jadi presiden utawa perwaranggono enek karaktere Dede. dewe-dewe. Aja ngisi-ngisini, Dik. Nggih. Iki Yo, audisi lho. Nganti sampe apik, jos. yo. Ngono. Din. Senyum. Pripun iki? Yo awakmu dhisik. Jor. Penawaran gadis manis Kalimantan. Nah ulang-ulang kebayang-bayang kebahagiaan. Ayo Mia, ayo. Kudu duwe karakter joget dewe-dewe. Lho, bocah iki Tenang, tenang. kalem. Dadi air tenang tanda tak beriak. Air tenang menghanyutkan. Air apa? Air tenang menghanyutkan. Nah, air beriak tanda tak dalam. Iya. Air aki. Adik jangan Yo. terlalu. Lah iki karakternya halus. Sini, Dik, sini, Dik. Nah, Ke sini? Ya, Oke. Dik. Ya, Yo. Yo. ayo. Dik. Senyum tipis menawan gadis manis Kalimantan. Ulu-ulu terkesan sepanjang malam. Senyum tipis. Iki kekalaman, lek kekalaman ngene sing lanang keturun. Ngaliyo. Ya, Pak. Ya. Iki lho, bosku lho. Wah, Aja diudur. Weh, ora Dek iki, Dek sinau. Sok nek tuwek lah rasa ndodok ya wis mek ngadeg ngene tok. Ayo jajali. iya karo meteng-teng. Wis ngono kuwi. Kowe lho wong tuwek demi rasa-rasa ndodok iki. Singkat. Ya. Yo. Tipis kan bernyawa, gadis manis Kalimantan. Kebayang sepanjang malam, senyum manis kan bernyawa. Ucol Pak, ucol. Ucol kenemenan ucol. Mudar kowe wis. Anu ijol. Apa? Anu. Saya tak. Sik, ijol. Lambene ijol. Kene tak Anu. benane, Dok. Dek iki Ojo Pak, kok kering. Lek karo bapak apa ya ndak apa. karo bapak apa engko kok Bapak apa? kowe iki benakne karo video kok ya. Lek wis bapak ndak apa-apa lho. Lah ngomong Bapak apa? Kowe iki beling. Awak arepe ngetutne Kiai Pati. Dok. Gerak boleh tapi jangan terlalu. Kowe nyapa ngurusi bojoku? Lah ya, iki bojone sapa? Yo ngene Iki Dok. bojoku kok. Lah ya. Ngene Dok. Iki Kene to ya. Bojoku lho, Dlon, saking lemese, Dlon. Angger nyanyi turu. Dek iki turu karo nyanyi. Ora ngerti. Ayo. ya, masuk kalah ya, Dok ya. Ya dadekno Mas. Loh, apa? Pokok dadi piye Iki to? mang ming jajal tembangnya Sik. Urung. Urung kok. Oh, dudu iki lagune. Bukan. Lagune apa, Bos? Judulnya anu, seto, Sumanding. Sumanding. Yo, kene mek jajal ngono to, Pak? Iya, minta jajal tok. Ya apa. Bojoku ya iso keras lho. Jajal, kotmu sak piro? Dek Yudi. Jajal, Dek, kudu keras ya, Dek. Tutupen botolmu, tutupen oplosanmu, mana nyawamu, ojo mbok terus ke. Nutupi leh warep delok itu. Aku malah pengen delok. Ngaliyo, kowe rada ngelek iki joget, kowe ngaliyo. Iki no dalang mesum ya iki ya. Oh, ditutupi pas. Apa enake kon ijel ya gacek 2 kilo kok. Iki iso, Dek, kamu Dek, sini Dek. Awas. Ojo nganti kalah lho, Dek. Iki wis energik lho. Modele jan kaya gempa, tsunami kae lho. Ayo, terus. Tuh. Pas ngene lah kok ucul mak prek ngono. Tuh. Allah, aku gatul. Ngono ki dalang kaya opuy ngono ki. Waya normal to, Mas. Ora kuwi kenormalan sapa-sapa mbok delok iso.
Sesali. Tutupan botolmu, tutupan botolmu, di mana nyawamu? Ojo terus ke, ora ono gunane. Ayo siapa kalah. Sik jajal. Anu tak dole benekmu wis kenceng marang benekmu. Benek no Thomas. Oh, Rit benek no Rit. Rit, tak jotos to lho. Ora Rana. Tutupan botolmu, tutupan. Anu nyapa Mas? Sisi kok gila ta. Gose to. Wong wedok ki gawane dhewe-dhewe. Gawane apa lho, Lur? Jangan berpikir negatif. Kasar boleh tapi hatinya lembut. Lho ngene. Ayo. Semanding. Dek sini ya Dek Mia. Semanding. Sikat. Sini. Semanding. Ada di Indonesia. Ki lho. Sin limusin rono lho. Tobrut iki jenenge. Tabrut apa? Iki kok delok kas korban dibelah iki. Daginge sop punel. Jogeti wedi. Yo, Mas. Aku wis barek nek virale yo prayoga. Ayo kuwi. Ngeten iki lho, Pak. Pripun? Dadi sing piyayi nem-neman nggih kecakup penggalihe. Piyayi sepuh-sepuh nggih dipun lenggahaken penggalihe. Nggih. Nggih kecarata. Niki wae lah pun minangkani pamudurane lare nem-neman sak menika minangkani pamudurane tiyang sepuh menika Lah niki. gending gambir sawit. Lho, gambir sawit piye to kok iso? Nggih. Puri Ratna sama Rangel Meladiana. Yo, kene. Apa, Mas? Loh, tasik. Ayo. Sepotane. Saya mau tamasya Hey. keliling-liling kota, hendak melihat keramaian yang ada. Saya panggilkan kita bermuda. Beca, tolong bawa saya. Beca, tolong bawa saya. Mas Bambang. Mas. Tak nyambut gawe sih Mas Bambang. Ya. Iso. Pokoknya Indonesia titip Ya. jenengan kula. Oke, siap. Ya. Lah, jal Tembangnya Puri. Nggih. Lagu apa lho? Aneng Pamundut, Mas. Apa? Kesayangan. Oh iya. Iya. Kesayangan menika kula salamke, kula tujake dumateng Pak Agung. Siap. Kali Reskim. Mengke jane kapan-kapan anu Mas, kula tak titip lagu kula ben digarap kanca-kanca. Apa niku? Loh, piye to jenengan niki viral e kok iso. Apa? Loh, Gondeli Tresno, cobi-cobi. Wah. Ya. Apa? Wis pokoke ade. Ya, ade iki. Bambang wis koyo ngene, Bambang. Lagunya terbaru. Duwe lagu judule Desa Pojok. Oh, pojok kamu buatkan lagu. Pojok ponggok niki. Masya Allah. D, Mas. Enten lagu niki. Nggih. Coba Dek Angel sini Dek Angel. Oke. D. Mayor ya. Mayor apa manor? D. Lah iya. Saben liwat aku tansah eling kowe. Ya. Akeh kenangan ra bisa tak lalekke. Tidak saya. Nanti pojoke. Pojok endi? Pojok ente ora. Nah, kalau tidak. Pojok Saben liwat aku tansah eling kowe. Akeh kenangan ra bisa tak lalekni. Senajan kowe wis ra neng kene. Desa pojok iki akeh kenangane. Wah, asik. Diberi tepuk yang meriah oleh Mbah Carik gitu, Mas. Aplaus dari Mbah Carik, Mas. Ya aplaus wong kono yo ndek kenangan lho. Saben nambekan Ya.
mesti ana jenengmu. Ya, wah wajah kenangan. Nalika sepi tanpa suaramu, wangi parfummu ora bisa tak laleke. Senajan aku dewe tanpa kowe. Wih berarti kelingan mampu parfume ya Mas? Iya Pak, desa pojok ki mbiyen anggar kenangan ki parfume ki wangine ora iso lali. Pak. Ya ning cintanya jangan seperti parfum, wangi hanya untuk sementara, ngono lho. Ngono. Apa ki? Lah, Ayo kesayangan Mas. isulang lah ngono kae to. Iya. Parfum isulangi wangi ki sementara tok. Ayo coba. Yo, pikantuk salam Mas saking Pak Basroni. Pak Basroni. Pak Dewan, Pak Dewan. Pak Dewan DPRD Kabupaten Tulungagung. Dawuhipun badhe ngasta ngriko. Ayo fraksi Gerindra. Oke. Anu Iya. dari Gerindra. Iya. Salam dari Mas Alvis. Ya. Dewan Provinsi Jawa Timur. Dan salam juga dari Bapak Wali Kota Malang. Malang, Mas Bapak Wahyu, Pak Wahyu. Pak Wahyu. Ah, Oke, kapan tenggene Pak Basroni. Basroni nderek nggih? Siap, iki wis mbah anu wis siap. Wis pokoke nderek ngono wae. Nggih Mas. Siap. Mas. Niki sampun Siap. sawetawis dangu Siap. anggenipun gegojekan Nggih. geguyonan. Nggih. Mbok pilih wonten kalapatan nyuwun agung isih samudra pangsama. Tetepipun kula kalian Mas namung nelaken gung panuwun ingkang tanpa upami. Nggih. Kunjuk dumateng Mbah Lurah sedaya perangkatipun. Lurah, nggih. Sedaya warga masyarakatipun kasengkuyung sedaya para bapak-bapak lurah sekecamatan. Nggih. Ing samangke wonten silaturahmi ingkang dipun ridhoi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah dalu menika membawa manfaat dan membawa kebarokahan. Amin. Mugi-mugi sak pungkure barga Nggih. menika boten wonten alangan sunggal Amin, menapa amin. Mbah Lurah sak warga agung wonten Nggih. ing pojok Ponggok kalis ing Sambikala Amin, amin. pinayungan kawilujengan lahir batin sehat jiwa raga panjang umur lancar rezeki. Amin. Mas Luduk. Kula mugi-mugi bos tetep dongane sing nanggap selamat, sing delok selamat, bakule selamat, tangga teparo selamat, desa pojok selamat, sing ditanggal selamat. Muga-muga sedaya pinangan selamat Amin. berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah kapan-kapan pagi mana Mas. Siap, Mbah.